Anu, Bang. Iki mau aku dhewe wis tuk gaji. Gajian iki. Iya, gajian kok ngene bose kan dhewe megawe. Nah iki entuk 70.000 kon bagi loro. Nah. Iki kan 30. Ya aku 30. Kok sampean telu? Telu piye to? Lah aku gur loro. Yo Iya, tapi iki ya 30. Iki aku ya 30 kan aku iki 5.000. Mosok telu aku gur loro ya ora dadi lah. Surat ya wis aku iki. Nah, ngene. Yo mong demegane bareng masa aku telu sampean loro ya ora penak lah. Padha gak aku lek ngene iki. Piye to kowe iki maksudmu ki? Gah. Lah terus piye? Yo padha masa sitoke loro sitok telu yo gah. Wah. Iki ki padha lho 30.000. Ya kudune anggere telu loro masa aku piye to jane iki? Gah. Kok gah lho. Gah. Kudune padha. Walah, jan. Iki to padha-padha 30 lho.